Wong ndi lho ya? Lah, Mas Yogi. Jumeneng iki kudu. Jumeneng. Heeh. Oke. Iya di streaming kok mau sampe lungguh monggo support Ica. Duduk, duduk. Wah, suwira manggung bareng ya. Dalam? Suwira manggung bareng. Iya. Ah. Udah lama. Yang terakhir itu di mana Mas? Nah, nanti. Di rumahnya jenengan. Nah, Iya. Suwe wis Suwe ya Mas ya. Agustus tahun wingi kaya. Iya, padahal kita dulu ya sesanggar ya Mas ya. Nah, iya. Satu sanggar, Satu latihan ya sanggar. bareng-bareng Latihan sama bareng. temen-temen ya toh Mas. Iya. Biyen TA bareng ya sampean ya ngindeni. Iya ta? Iya, pas TA-nya. Kok TA toh? Apa? Apa toh, Mas? Prakerin. Oh iya toh. Duh, Lali loh Mas. prakerin gak wis Sudah suwe. lama, iya. Wah, sampean kok cepet men gede iki ta? Iya, modot loh Mas, ngene iki piye to Aku jane? kelingan ki biyen petuk sampean manggung ki ning Ning- Blitar. Ning Blitar. Nah, Oh, pas nderekne Swargine iki Seno. almarhum Nah, Pak iya. Seno. Oke, padahal dulu kita pas ngano ya Mas. Kita kan juga penggemar beratnya Nah, almarhum Bapak. Iya. Pas kuwi panjenengan nyusul di mana Mas itu? penataran. Penataran. Aku sing nggae klambi abang kayak Mas ya. Fotomu jek. Ije loh tuh Mami. Lah, wis. Masih fotonya. Saiki wis gede. Iya. Wis wae ra petuk ya ngono kuwi. Nah. Gak apa-apa ya Mas, semangat buat kita ya Mas Iya, ya. semangatmu jenenge. Ya wong namanya netizen. Budaya, heeh. Nah, budaya Saiki kan- cinta melestarikan saiki budaya. kan zamane wis sosial media. Sosial media. Dadi ki seniman kuwi lek ora dolanan sosmed ki ya nggo apa kan iki ya kena nggo dokumentasi, kena Iya. nggo apa ya sharing-sharing karo seniman Sharing-sharing. liyane. Tidak ada netizen kita juga tidak seperti ini ya toh Mas ya. Wah, netizen ki wis ora kenek di anu kok. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Kawula matur sembah nuwun sanget nggih Mas Dalang ya Mas. Nggih. Walaupun hujan-hujan ya Jen, Mas, iki tapi lek bakule ora mergo sampai- enek sampean. Iki ra mungkin bakal rame. Iki mesti rame mergo gara-gara sampean. Alhamdulillah. Iki kira-kira kok netizen lho iki. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem teman-teman WMC juga Mas. Nggih. Jauh-jauh loh Wah, dari jauh-jauh saking Bojonegoro. Bojonegoro. Luar biasa. Om Karno Wes, terima persoalan kasih. Bengkuyung ya. Om Juki Ayah Ran terima kasih. Oh dari Cepu juga ya Oh, Mas, iya, dari Cepu. saka Cepu. Jauh. Lan sedayanipun ingkang boten saged kula sebutaken setunggal mboko setunggal. Wah, iya. Nggih, ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem Gus Buwono Nggih, nggih. Gus Mas Bono. sudah memberi ajang tempat memberi Iya, kesempatan. tanpa beliaunya ya kita nggak bisa ketemu di sini Iya, loh. matur sembah nuwun sangat Gus Buwono. Gus jenengan kok mboten ketinggal to, Gus? Waduh soalnya. Sugeng dalu Gus. Gus Buwono. Ah, Menawi nggih. panjenengan badhe mau naik apa gimana Mas? Boleh ya Loh, Mas? lah monggo. Biasa. Oh mboten. Menawi badhe matur Bapak. Oh mboten. Wis Ah, diwakili Mbak Lita bae iku. Gemarmu wis do nunggu sama nembang, arepe nembang apa? Nggih, Biasanya campur sari lek karo aku iki biasanya duete kan apa kae? Lestari. Nah, lha ning kene ta iso. Dalam? Ning kene kan ra iso lek duet kuwi. Oh iya. Duet nopo? Duet napa loh Mas? Layang live streaming juga banyak loh Mas. Nah, oke. Terima kasih semua ya Mas-mas YouTuber. Jangan lupa di subscribe satu persatu channelnya. Nggih. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Iya toh Mas. Ya wis, sampean matur suwun kek. Oh iya ada Mas Arya, Mas Dalang juga. Iya, Mas Arya. Selamat, selamat. Sugeng rawuh Mas Arya dan Bapak Ayah Seno.
Pak Dalang, dua-dua Dalang ya Mas. Keluarga seniman kok. Keluarga Pak Dalang, seniman. anak Dalang, Ibu Tawiyah juga. Ibu Sinden. Pesinden kondang. Nggih niki gimana Mas Willy? Wah, duet. Duet. Wah, niki Engko gandeng lek mboten. duet malih huru hara malih lho Mas. Piye to? Niki gandeng mboten wonten anune campur sari kula mboten wonten duet. Oh. Nggih. Apa duet sama adik Mirza? Ah, iki karo Ayo. adike. Adike iki yo lek nembang suarane apik lho. Duet sama adik Mirza, sini adik Mirza. Langgam mau napa pripun? Langgam, langgam. Yo janjare kegedean ngene iki piye lek masang ki mau ya. Sing masang aku ngelokne aku. Oh, masa? Bagus, Deng. Piye to? Nggih, sugeng dalu Mas Willy. Nggih, sing dalu. Wah, Dek Mirza kok sampean bengi iki wani mayang lho. Wah, jan hebat. Nggih, nderek belajar. Oh, ya wis apik. Garek ditikat nih meneh ya. Nggih, Iki ya aku yo nggih. jek belajar jane. Nggih. Ya, aku juga belajar. Wah, ngapusi kayak Wah, wis tenang. kondi yo. Ya, semoga adik Mirza menjadi dalang yang kondang ya, Dek. Amin. Seperti siapa? Adik itu suka ngefans sama dalang siapa? Almarhum Kisena Nugroho. Almarhum Kisina Nugroho. Nggih. Alhamdulillah. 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 Wah, pancen Aku panjenengane nomen ndredeg lho Mas Nggih. mau. panjenengane Swargi Kesena kuwi anu apa ya? Dadi motivasi kagem Motivasi. anak-anak muda. Ya, betul sekali Nek Mas. ora ana panjenengane ya bocah nom-nom ora enek sing tertarik karo wayang. Nah, kuwi hebate bener. Pak Seno. Ya, alhamdulillah luar biasa. Semoga sukses ya Dek Mirza dan Mas Ya, Willy juga. amin. Semoga semakin lancar, Amin. Amin. semakin laris ya toh. Amin. Wih, Mirza amin amin tok. Ya, nyanyi Nyanyi napa? lagunya, tembangnya. Itu lali janjine Mas. Lali janjine kuwi ta. Mm. Oh nggih. Ayo, Damel Tukaran minggu. bawa lah njaluk lagu sing ngono kae Mas. Sing ono. Yang pakai musik belum ada. Oh iya, musiknya belum ada. Ya, Ini Mas Yogi kon keyboard coba. keyboard goib. Damel bawa napa mboten ini? Adik Hah? Mirza. Di Mirza kae lek nate bawa to? Nggih, Nggih. ngagem bawa monggo. berarti. Ngagem bawa mawon Mas. Nggih, monggo. Pelok Pangkur. tenan Cak Adi. Mbah Hadi. Ben awet muda. Sapa wong sing ora Sapa sing ora gelo kuwi lho. Wah, iki Kaget lho, moget. Mas. Iya to jane ora Kurang aku tak ajar. Kabeh Wih, kaget guyon. lagi. Kuwi lho. Sapa wonge sing ora gelo. nggonku nunggu Ayo joget-geti lho. srengenge nganti lingsir ngajak ane
Lah apa dimlorong wong Ayo ditali. sing digoceli tutuk kuwi. Piye to jane? Lah piye? Ya masa tak warai. Masa aku sing goceni. Yen kepada mesti tak jiwa pimu. Kowe dijawil mbakmu kok moh ngono iki Lah apa ya to? malah dilaki ku piye to? Wes swaleh Mas. Oh. Bendina soalnya kita tarung ya kan. Tak gentenane lek dijawil. Lali janjine semono gelagatmu kang nyubri ya Sampun langgam ya, lanjut langgamnya ya Mas. Nggih. Apa arep ora sisik? Jalan. Apa arep ora sisik ora lanjut iki? Enggak. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengeng anak kene aku nunggu kowe
bisa dalang ya. Mas Willy juga bagus loh suaranya. Oh Allah. Wayangnya juga bagus. Dasku gede iki golek di. Engko blakone ra sedeng kowe. Nggih, matur Nggih, nuwun. nggih sami-sami Mas Willy. Nggih. Iki malah dadi iso munyer. Iya, nggih. Parep nembang neh ta? Sampun. Wah. Sudah. Nggih. Nggih. Oke, terima kasih Adik Terima Mirza. kasih. Sami-sami. Doa terbaik ya. Walaupun ini dalang perdana ya. Nggih. Semoga lancar terus. Amin. Sering-sering latihan lagi ya. Ah, Kita betul. berdua ya. Di Nggih. rumah kita latihan terus ya. Nggih. Wah, tenan Terima kok kasih turu iki. juga. Dalam Kok turu ora latihan. terima Latihan sih kasih semangat. juga sama Nggih. ayah sama mama ya Dek ya. Nggih. Sudah membimbing kita. Nggih. Ya kan? Terima kasih. Nggih. Sudah selesai. Sampun. Oke. Nggih. Terus suwun. Sudah sami-sami. Nggih, matur mbah nuwun Mbak Lita. Oke. Nggih, napa badhe Dalam nembang malih? lho kula manut mawon. Oh, nika. Terus sing ninggih. Niki tasik nutut napa? Oh, Tasik dagu monggo napa? nutut mawon masih ah menten. Nika. Mbok cobi ditakleti napa wonten ingkang badhe nyuwun lagu ngoten lho, Mbak. Oh nggih. Nggih, pripun iki menawi wonten ingkang request tembang lagu Ninggal Katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Ninggal Katresnan nggih. Kangen ati yo nggih, setunggal-setunggal nggih. Ninggal Katresnan mboten napa-napa Mas Oh, dalam. mboten napa-napa. Oh nggih. Monggo Mas.
sampean nika tasih wonten pamundutan saking Mbah Lurah nggih. Nggih. Pamundutanipun apa? Napa, Mbah? Lurah. Oh, kepengin bawa Mbak Oh, Nita. nggih monggo. Monggo. Monggo bawa. Monggo Mbah Lurah monggo. Oh. Parang jumeneng wonten Mriki mawon Mbah Lurah. Jenengan nggih panjenengan jumeneng mawon Mbah Lurah. Kangene ati pelok 6 nggih. Wah, kene ati pelok nembah. Kangen ati mboten jumeneng mawon. Punika Mbah Lurah nggih. Pundi? Damel mik Dong. dong. Oh, Mbah Lurah Dongkol. Nggih, wilujeng dalu nggih Mbah Lurah. Nggih, Pak Nggih, Beni. matur mbah nuwun kepareng rawuh. Alhamdulillah saged rame. Nggih, panjenengan badhe bawa rumiyin Mbah Lurah? Nggih. Oh, nggih, monggo. Mbah. Ya mesti lah. Kok Ya nyawer mesti napa lah. mboten? Kitong srina tokas maran memanise anggukati Jan suwantane jenengan sae lho, Mbah Lurah. Bening. tapi sinawanging netra Mbah Lurah kalih mbahe niki ingkang gambang niki pun bestian to, Mbah? Nggih. Pun bestian. Oh. Basamu Jarene- kok bestian iki. Sahabat. Karo priasun sepuh. Oh, besti. suwe angangane Nggak boleh diganggu, Mas. darmaning lara branti solae taman wuyo nora ono sada yen ratamu sira yakti Ya to, Mas. Wis besti yo biasa Oh. ngono kuwi. Mas manis nyata kang karya kas maran monggo Mbak Rintang. Nggih, matur sembah nuwun niki panjenengan napa kula tembangi lintune pripun, Mbah Lurah? Suwene awasik lho. Kalih Ibu Tawiyah napa? Oh, nggih, nggih. Oh, napa panjenengan ingkang nembang nggih, Mbah Lurah nggih? Nggih. Siap, Mbah. Jenengan ampun grogi.
Lah ya, tapi ra sida metu sawere ya, Bu ya. Aku ganti nyawer. Mboten Mbah Lurah nggih. Panjenengan mawon ingkang ngembang. Sawindu lawase kowe lunga ora pamit aku Jowo ngayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu
Delintang? Sampun Mbak Lurah. Oh nggih, matur sembah nuwun sanget Ya. nggih. Ini ki makan gaji buta namanya. Lara Lah, sing- nyanyi aku. Lah sing dikokon nembah sampean kok malah. Lah nggih to. Kula tibakno nggih. Radi saged kedi-kedi niku wau. Bos, yo jane, basa mireng. Ngapunten nggih Mbak Lurah, matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi rezekinya semakin lancar nggih. Amin. Nggih, sudah niki Mas Willy. Nggih, Nggih, ampun matur sembah nuwun nggih. Nggih. Pinanggih malih mangke gara-gara nggih Nggih, Delintang. Mas. Nggih. Kuku sing dupakun kumelun gening ken tiasa ngapa